sudah jadi 10 sak semuanya. Jajanan wis dhek, jajanan. Jajanan. Oh, sudut. Dadi sudut endi? Lalu sudut iki. Garam. Surya, Surya. Ah, Surya, cocok iki. Ah. Ah, cocok banget, Om. Sudut teh, sudut teh. Apong-apong cangar. Kira-kira cek pirang sak meneh kuwi. Kira-kira cek pirang sak meneh iki to. Kira mau. Mau wis telu mulai. Wong Bluro kabeh, orang Bluro semua nih yang butuh jasa panen padi bisa tulis di kolom komentar nanti ya Lur. Oleh kata jadanya molen. Wah, juragan ini ya. Panen, panen.